Amit yo. Lah, iki arep nyapa dadak amit barang iki? Amit, aku iki capian opo-opo ya amit, ape takok opo ae aku ya amit. Amit. Iya, tapi amite ya pisan ae, aja pindho. Engko nek pindho dadi amit-amit. Engko nek tak takon iki ora usah mbok jawab. Takon bapakmu, takon taekmu, takon gatelmu ora usah ya. Iya, arep tekok apa to? Nek ra roh langsung ae terus terang, Mbak. Sepurane aku ra roh, aku goblok. Ari Iwan ya panggah roh. Aku ape takon. Iya, takok ket mau mbulet ya jane arep takok apa to? Asline kena apa to? Wong lanang ki sak tumunku. Angger turu kok mesti tangane sak sisih dilebokno jero kathok. Oh alah, kowe pengen roh kuwi to. Tapi pertanyaanmu blakrak. Alasannya apa? Apa yang dilakukan oleh jari-jari tersebut? Ayo. Kuwi ngene, nek awake turu sing ngisor mesti polah. Lah, engko nek ra ditekep ya polahe ra karu-karuan lho. Iso jebole kathok. Mosok gak iso to turu sing anteng, tangane ning sebelah pinggang kene? Ya ora iso kon anteng. Apa ngene manis ngono koyo cewek-cewek, kok cah wedok-wedok ni ra iso. Kok mesti brosot ning jero kathok iki kena apa? Alah, wong wedok lho nek turu karo wong lanang, tangane ya blusuk rono. Anjay.